Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai yo jamaah muhibbin gandrung Nabi kang kala hormati sepuh ini sepuh endi Jetis Rambuan Purwodadi lurah kang kala hormati para lurah ya hadirin wal hadirat ingkang minulya alhamdulillah. Panjenengan sedaya jemek-jemek nggih. Becek-becek tesih ngaji. Niki termasuk istimewa nih. Udan becek sik ngaji. Tapi nek Purwodadi golek nggon ra becek ya ora eneng. Wong dalane we becek. Nggih. Pokoknya begini ki mau peringatan nuzulul Quran kalih khol masyayikh Nambuan. Jadi antarane menungso kali Al-Quran niku loro-lorone niku mboten asli mriki. Jadi menungso kali Al-Qur'an niku loro-lorone dudu asli kene. Menungso asline swarga. Neng ndi? Nang kono mbuh. Mbuh wae. Pokoknya Kanjeng Nabi tahu didolanke mrono. Panggonane menungso niku teng langit sapitu asline ngoten. Semono uga Al-Qur'an. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Qur'an. Nganggo bahasa mudun. Quran itu medun. Kira-kira medun itu mengisor atau mendur? Mengisor. Berarti Quran itu ya ora nang kene asline. Menungso niku ya ora kene. Mula menungso niku asalnya niku bukan dari galaksi yang ini. Oke. Jadi menungso niku ora saka galaksi sing iki. Galaksi niki niku lak Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Apa sing diceluk Pluto ana ta celuk Pluto. Ana sing diundang Pluto kok guyu. Wonge teko. Pluto. Nggih. Jadi mulane Gusti Allah niku nyebut ardun niku siji ta. Mufrad. Tapi nek langit niku Gusti Allah mesti ngendikake samawat piro-piro langit. Napa kok diarani piro-piro langit? Soale langit iku gak mek siji. Yo sampean kandhane iki perlu ngono. Dadi aja mbok kira langit iku mek situk jabone bumi. Begitu diuber. Uber niku langit iku batese nendi?
Iku ternyata ono meneh Venus, ono meneh Merkurius. Jadi nek ning donya iki ning langit iki, bumi iki mung sak ora ono sak kepel. Jadi sampean iki namek manggoni bunderan buletan sekepel yang ada di ruang angkasa. Jadi ojo dikira sampean iki terus manggon ning kene iki anteng ya ora. Bumi ya mobat mabit di angkasa. Nah, sing satu tata surya sak langit iku saiki diarani Bima Sakti. Nah begitu diuber bar Pluto niku entek-entekane napa? Niku ana lubang hitam dari sing ngarani. Ana sing ngarani black hole. Lubang hitam niku menembus embuh engko petuk langit pira. Dadi aja mbok kira. Lah mulane sampean anane. Nabi waktu Isra Mi'raj niku melintasi beberapa galaksi sampai langit pitu niku posisine wis gak ono sing roh. Mbok nendi kira-kira? Langit pitu niku. Langit pitu ning kono. Dadi kampunge malaikat niku ora ning kene. Mrene ngono mung dolan tok, nginguk sapa sing arep dipateni dinguk ngono lho. Dinguk tok. Ning kampunge apa meneh sing jenengane sumastawa alal ars. Arase Gusti Allah niku mbuh jaraknya karo bumi wallahu alam saking adohe. Bumi dan matahari niku berapa ribu tahun cahaya. Jadi sampeyan aja mbayangno, donya iki mek situk tok. Mulane isine macem-macem. Nah sing sak kampung karo awak dhewe saiki iki ya bangsa jin ngono ya mengkono kuwi tok. Dadi jin niku ya ora kok adoh. Paling adoh ngono ya teko Jupiter ngono paling adoh. Apa meneh wewe ngono iki meng tanggane awak dhewe manggon ning wit ngono tok. Mulane sampeyan aja wedi karo gendruwo ngono iku tanggane awak dhewe ngono kae. Sing senengane ngedeni wong ngaji. Tapi nek sing diwedeni ra wedi ya sungkan dhewe dhek lunga gendruwo. Dadi gendruwo, jin, iki setan, benggek iki meng ngono. Meng ngono tok. Demlano. Lah menungso niku asale galaksi nomor itu niku. Adoh ya wallahu alam. Termasuk Al-Qur'an. Al-Qur'an niku dingendikake bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz. Jadi di dalam sebuah catatan yang sangat dilindungi kali Gusti Allah. Al-Quran. Dan niku neng ndi? Iku neng pusat datane donya. Jadi cara wong saiki jenengane cloud. Cloud atau hard disk. Jadi donya iki ya ana. Hard disk iki ya ana. Dadi isine donya niku programe niku ana. Itu di mana? Fi lauhim mahfuz. Kanjeng Nabi pas Isra Mi'raj itu ya tahu diunggahno. Iki lho pusat datane donya. Jadi Al-Qur'an niku fi lauhim mahfuz didono mrene. Jadi Qur'an iki ya downloadan. Nah, uripe sampean saiki kan padha to kaya Al-Qur'an. Sampeyan cekelan handphone iki lho, tak kandhani sampean ya. Itu pusat datanya ada di mana? Neng langit ngono. Digelen nang dhuwur satelit. Jadi sampean cekelan handphone, cekelan nopo. Iku soalnya sampean berhubungan karo pusat data sing panggonane neng langit jenengane nopo? Provider
satelit. Nah, untuk menghubungkan satelit iku handphone sampean dinehi kartu. Nek ora eneng kartune, ya ora terhubung karo satelit. Nah, supaya terhubung karo satelit kudu urip. Carane nguripno napa? Kei paketan. Lah mulakno sampeyan aja heran. Sampeyan ngopo ae kartune iku dicatet kali pusat data. Sampeyan kirim nang koncone, ya ana jejak digitalnya, ya bayar. Sampeyan peteng-peteng WA-an, ya konangan Mas yo gak ono wong eruh, provider weruh. Sampeyan mesti meneng ning jero kamar mandi karo ngising kok. Janjian nyolong yuk. Niku nek dibuka niku nek ana. Lah sampean nek ora duwe paketan tetep iso berhubungan karo liyane, telepon gak napa carane. Nek ra di paketan golek wifi gratisan. Neng ndi? Neng warung.co.id. Saiki yang ngene tak kandhani sampean. Lho iku buktine sampean ana paketane, ana apa. Apa iso kirim ngono. Nah, Al-Qur'ane ning ndi posisine? Ning Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz iku nek cara wong Yahudi diarani Tabut Sulaiman. Cara wong Yunani diarani kotak Pandora pusat data. Lah nek cara wong Jepang kantong Doraemon. Pusat segalanya ono lho iki. Quran itu kok kono. Mulakno Quran niku catatan-catatan kehidupan yang berasal dari Lauhil Mahfuz. Lan sampeyan aja kaget. Jadi Quran niku persis kaya sesuatu yang berhubungan dengan satelit. Data napa mawon sing sampean download iku nek ben gak diwaca wong gitu. Handphone cek gak diwaca. Sampean duwe downloadan hubungan karo satelit cek gak diwaca wong, iku di password, iya ta? Password itu hanya menerima huruf. Sampean menerima huruf, arep bentuknya lafat, kalam atau kalimat ora penting, pokoknya nglebokno huruf dan hurufnya ora sak senenge pokoknya wong iku password kok. Lha iku datane sampean misalnya sampean gawe datane ngono iku di password 12756 ya karepmu pokoknya. Karepe sing gawe. Lah mulakno sampean aja gumun. Quran niku wong pancene produk hard disk gede pusat data. Mula medun ya di password ya huruf tok. Mulane Quran sampeyan aja gumun ana alif lam mim, ana nun, kaf ha ya ain shad, alif lam ra. Nek gak iso maca iler. Lho. Kadang awak dhewe mikir, lha iki lho kanggo menungso. Karepe Gusti Allah piye to kok iso ana ayat sing gak iso dipahami karo menungso. Ning nggon tafsir nameng Allahu a'lamu bimuradihi. Meng Gusti Allah sing ngerti karepe. Dadi mulakno ulama-ulama mbiyen niku sampe gawe jenengane cara cah saiki jenenge coding. Rungokno iki. Cek ro coding. Lah coding iku cara mbiyen iku abjadun awazun. Sampai ono kitab Imam Ghazali ketika pengen memahami gawe kitab coding, judul kitab Al-Aufaq. Ono kitab coding jenengane Mamba'u Usulul Hikmah. Ono kitab coding jenengane Samsul Ma'arif.
Ana kitab coding judulnya Jalja. Kitab coding iki selesai. Mulane wong iku gak ngerti Quran. Iso maca ning jeroane Al-Qur'an. Jeroane kalamullah iku gak gampang dipahami nek gak ngerti coding. Lah ya iki cah sekolah itu ngerti. Tak jak ngaji sampean, cek roh. Pun joget engko meneh. Sampeyan kok kayak ono lagu ya nafsuti ngono kayak aku seneng paling seneng lagu selawatan ya nafsuti seneng aku lho gak apa-apa ono musik ono genderane kok gak joget ya elek jenenge ono genderane ono musik ya kudu ngene-ngene ora apa-apa arepmu los ono sing larang nek arep gak joget ya aja dikeki musik aja dikeki sound kaya wong biyen ngene marhaban ngono ae. Lha wong tung kok ngene gak oleh piye karepmu. Ngene-ngene gak oleh. Oleh ae. Pokoke selawatan ini wis nganggo musik, nganggo sound joget ngene. Los. Jadi iya kadang langsung. Nafsuti. Nek dilarang ngono, aja kayak musik, wis meneng ngono ae. Lha ya mbok ngantuk mbok mulai turu bongkol cek. Sing penting nek gak oleh jedung-jedung, nek gak oleh joget ya aja dikeki musik. Ngono anggere musik lu pasti ngene. Wong menungso nek ana swara mesti obah. Aja meneh musik ono krusek ngono. Iya. Ngono iku repot. Awan terusno gandrung nabi. Joget wis kelas sampean kelas joget wis joget. Tuh. Iki lho, dijak aja. Jadi mulakno Al-Qur'an niku kok ana kaf ha ya ain sot iku sing ngero. Lho iki soal iki pas wete. Soalnya apa? Itu berangkat dari pusat datane Gusti Allah jenenge Lauhil Mahfuz. Panggonane nanti wallahu a'lam dhuwur pemancare ning kawana langit. Iku mulane lah menungso kok ndi? Menungso ya kok kono, sampeyan maune ya ning kono. Mulane menungso niku disebutke fanfukhur ruh. Maka ditiupkanlah ruh. Lah sadurunge menungso ditiup ruhnya, iku diregister nek cara saiki. Diregister teng pundi? Teng Lauhil Mahfuz, didaftar sik ning kono. Alastu birabbikum. Kowe lali ora sesuk nek wis medun rono, nek aku Gusti Allahmu. Ruh niku jawab, qalu bala syahidan. Nggih ya Allah kula dadi seksi nek panjenengan pangeran. Mila begitu nyawa niku didono dikeki paketan rezekine sakmene, jodhone iki, umure sakmene. Nek paketane entek, kik rampung. Lha mula malaikat itu nek goleki menungso, ora perlu angel-angel, goleki ning pusat data langsung Sherlock rampung sampean. Jadi sampean arep melayu nanti karo malaikat arep goleki Pluto. Udah digoleki di Sherlock ngono ae. Sherlock langsung kik wis ngono mbok sampean lagi ngising akeh mulakno sing hati-hati. Aja ngasih nglakoni elek, engko pas elek pas di Sherlock rumolo. Mulai kan di off ngono programe ngono entek. Lho, iki sebrana. Lha mulakno menungso iku nglakoni napa mawon, ya. Nglakoni apa ae. Kecathet soalé napa? Menungso niku duwe kartu memori. Jenenge nyawa kelakuane sampean arep nglakoni apa, tangan nglakoni apa, mata nglakoni apa.
Niku dicatet kali dilebokno memo. Persis kaya handphone iki lho koyo syuting niki. Niki lak ndelok kula niki ta. Lho, niku sing disawang karo handphone niki direkam teng memo, disimpen teng memori. Engko tibake sampean mangkel ngono. Rampung handphone elek. Banting ae ngono. Banting ajur iki handphone. Selagi memorine isih ana, rekamane isih ana. Mula sampean aja gumun. Berhubung sampean niku duwe nyawa, duwe kartu, sampean nglakoni apa iku? Iku memorine ngrekam. Lirik wedok, ngerekamane ana. Mulane menungso iku nek iso aja ngasih rekamane elek. Nyudur ngasih elek rekamane. Nek wong rekamane elek, sesuk nek diputer karo Gusti Allah lho kok elek tok iku. Metune gambare kok ngene, dingkik wong adus. Mendem ngene iki rekamane elek. Print out-e begitu elek. Ya ora munggah kelas ming kok rono ngono, nrimo print out iki jenenge. Mulane menungso kok sing apik. Memorimu iku sesuk ngrekam. Lah wong iku nek memorine pengen apik, nafsune aja gedhe aja nesuan. Sebab napa? Kullu nafsin. Apa? Innan nafsa la ammaratum bisu. Jadi nafsu mesti ngejak nang lho sebab napa? Sebab memorine sampean jenenge nyawa iku dilebokno kesing diwadahi raga. Nah raga niki panggonane nafsu. Sebab raga niki asale teka donya. Teka pundi? Teka telo, teka jagung, teka gedang sing dipangan wong tuwa. Bar ngono wong tuwane gawe sampeyan dadi saripatine panganane wong tuwa jenengane nutfah iku sing dadi raga. Lah nek wis dadi raga petang sasi segumpal daging diparingi nyawa. Nyawa manggonane ning jero raga. Handphone diiseni kartu. Handphone bagian delok donya, raga bagian dolek donya. Mulakno raga niki senengane ya golek donya, asalin donya, gedene sebab donya. Mula wateke raga watek donya. Mula tangan ya wateke ya donya. Tangane cah lanang angger weruh pipi pengen wis kabeh. Tangan lurah ya padha. Tangane gandrung nabi ya padha. Donya iku sing bedakno namung rime tok. Ya insyaallah sing nang kene iki rime cakram ngono. Dadi nek arep recet ngono mandeg. Lah nek ngene-ngene kan rem tromol. Dadi iki kampase setengah entek kampas kanibal. Lah mulane menungso niku. Lah mula wulan niki termasuk piye carane? Ben rekamane ku apik. Mula nafsune menungso dikongkon nahan supaya napa? Nek nafsune kendho, wong iku rekamane apik, mripat. Nek emosian ana tanggane tuku TV ngono. Wah, kredit rekamane kredit. Tapi nek sampean nafsune wis kendho, atine apik, ana tanggane tuku TV, alhamdulillah. Rekamane alhamdulillah. Dalilang, nek wong isih emosian metiti ngono sedal wedhus ngono. Akhire rekaman wedhus begitu sesuk diputer ning ngarepe pangeran menungso kok jero atine ana wedhuse, wedhus diundang. Rene dus, nggih ya Allah enten napa? Kok kono nang atine wong iki ngopo? Tiyang niku nggih Gusti, kula mboten trima. Lah napa? Biyen kula dituduh nyolong sendal karo tiyang niku. Nah kok iso? Lah nggih wong sendale ilang kok diarani kula. Padahal dheke ya ngerti gak ana wedhus kok nyolong sendal. Lho mulane rekamane iki apik terus. Bojo lemu ngono. Nek nafsune gedhe emosian urung dikendalikan,
bojomu dream. Ya rekamane ya dream. Tapi nek wong kok nafsu wis enteng, apik bojo lemu, alhamdulillah keranjangku ketak iseni bolak-balik ya mblenduk. Bojo ngorok ngono. Nek wong emosian nafsu ora dikendhalekno, wah radio rusak ngono. Rekamane radio rusak. Tapi nek wong wis nafsu wis kendho apik, bojone ngorok, alhamdulillah tanpa tak tiliki aku sik krungu, sik ngerti bojoku sik urip. Rekamane gak tau sing elek. Lha mula wong iki dikon poso iku ben apa to? Ben rekamane apik. Mulane wong nek nafsune wis apik kendho, ndelok pitik munggah masjid, alhamdulillah. Iku. Alhamdulillah pitik munggah masjid pinter ya urung nelek. Begitu nelek jerot, alhamdulillah santriku iso praktek toharoh ngresiki telek kok dhuwur masjid lho. Lha mulane nafsu niku aja sembrono sampean. Ngejake elek tok. Aja meneh nafsu ning nggon barang haram. Nafsu nang barang halal lho nek sampean toto. Dadi elek. Wong Purwodadi merantau ning Jakarta. Wadakane ning kono iki keuangan apa sate kebu. Ya Allah, aku nek mulih nang Purwodadi titenono aku. Aku arep nyate kebu sampai mencret. Wis mbayangno sate kebu niku wis ngiler. Sampai akhirnya mulih tenan bayangno sate kebo, dilala warung sate kebo niku tutup. Golek rono tutup meneh. Golek rono tutup. Akhirnya kangen sate kebo niku sampai mbayangno watu, ndelok watu kaya ndelok sate kebo. Dilalah dolan nang ngene Pak Bupati, disuguh sate kebo. Halal napa halal? Halal wong banyak disuguh halal. Akhirnya bareng disuguh sate kebo, Pak Bupati didahar plek. Enake sampai tercep-tercep kok rasane seprit ngono. Enak ngono ya Allah, enake sate kebo yo. Bareng sesuke dolan nang ngene Pak Lurah. Suguh meneh sate kebo. Monggo jari Pak Lurah. Wong wis gak kepengin wis keturutan nggone Pak Bupati, akhirnya disuguh sate kebo ya ora patek semangat. Monggo gak mboten wis terjajal. Akhirnya dipaksa wong akhirnya dipangan bareng dipangan. Wong wis gak patek kepengin, akhirnya nopo? Enak keingi. Wah, ternyata enak sate keingi. Begitu sampean muni enak keingi, blaen sampean ribut karo Gusti Allah. Wong dina iki didumi sing iki kok jek gak trimo mbayangno sing wingi la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Lho iki nafsu lu hati-hati. Lha mulun nafsu kan mulane cung ya latihan poso supaya napa rekamanmu apik, ajar rekaman apik. Soalnya rogo niki yang golek rekaman apik niku gak gampang. Soalnya senengane donya. Nah nyawa wong pancene teko langit kono, mula seluruh produk langit nyawa niku seneng. Salat niku ya kok kono, donlutan niku. Wong Nabi dikokon salat iku diunggahno ning langit pitu. Semono uga Al-Qur'an kok langit pitu. Mulane menungso niku nek dijak salat ya seneng. Mulane aja kaget nek krungu salat Allahu Akbar mak tek pengin tapi bokong iki kan donya. Engko sik motone wis mulai ngantuk. Sampai kiyaine robana ya robana urung teko. Pak Tarom sampai ngono. Pak Tarom. Loh, warga gak teko-teko akhirnya wis kepegelen ngenteni. Ombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Bareng wis dinteni setengah jam, sak jam gak teko-teko, kiyaine ngamuk.
diuruki anjang-anjang kayak jeruan tal teko. Lho, iku menungso. Padahal mau iku ya kepengin salat wong panjenengan nyawa niku seneng dijak nyembah Gusti Allah. Tapi akhirnya tetap budal Allah salim. Allahu akbar. Sampai ini wajhatu wajhiha. Tapi wong moto niku donya begitu melek ya lali Gusti Allah, matane ndelok sarung bolong lho, sarungku bolong. Kuping ya gak gelem sembayang wong niki donya ana ting-ting bakso. Ana grotek-grotek ya Allah gabahku kudanan. Lha iku sampeyan aja gumun wong iki donya. Allahu akbar. Sawah mangat diadane kenek imam anyaran. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Alladzi khalaqa fasawwa. Suwe nek iki tenan. Bongkong imame kok ngene selak kudu ngising iki lho. Ya sing donya ya tetep emoh. Lah mulane sampeyan aja kaget sembayang bahkan wis sujud lho isih eling wedhus. Soale donya. Mulane jare Gusti Allah ya wis ta lah. Dene wong panjenengan sembayang nek karo aku ya syukur. Dene gak ero yakin aku weruh sira. Mulane sembayange ku eneng sing penting lakonono. Rumangsa diawasi Gusti Allah. Mulane krungu bakso ya gak apa-apa, tapi aja lali nek disawang Allah. Mula aja pisan-pisan krungu bakso terus rong mangkok Pak, nu gak oleh. Oh, iki enteng ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Lha iku donya. Lha padahal sesuk nyawa niki dikongkonmu mulih innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Untuk apa? Di print out. Memorimu diputer meneh karo Gusti Allah ning ngono. Mulane sampeyan aja heran, menungso persis kaya pari iki lho. Pari niku sing dinteni sing nandur apa? Beras ditandur ngono wis ben arep mbok pupuk nganggo apa terserah, pokoke engko sing penting panen beras. Begitu panen wite diguwak nanti pangan sapi diobong, pecah kulite mbok digawe ngobong boto sing digoleki beras. Begitu berasnya iku dilebokno laboratorium, mbok sampean ora perlu weruh wite neng ndi, mesti konangan organik atau bukan organik. Mbok sesuk awake sampe wis diguwak nanti, mbok kecemplung kali, mbok dipendem, mbok diobong, ora ana urusan sebab memorine tetap mencatat seluruh kegiatan kehidupane rogomu lho. Sampean hati-hati nek iso rekamanmu sing apik mula diulang poso lho iku lho. Lah mulane supaya rekamane sing apik ya wong menungso niku barang teko kono. Mula sing apik niku wacanen Al-Qur'an. Apik-apike menungso niku sing maca Qur'an lan sing mulang Al-Qur'an. Mulane programe donya niku sing paling pas niku ya kono. Nyawa wong kono, panganane ya teko kono. Sing teko kono apa? Sembayang. Lho sembayang iki kono. Mula nyawa sebab produk langit, mula asupan terbaiknya ya sembayang produk langit. Wacanan sing paling apik ya sing teko kono jenenge Al-Qur'an. Mulane sampeyan ra ketak titik wacon. Nek sak Qur'an kepegelen Yasin. Nek Yasin is kepegelen ya Kulhu. Nek Kulhu kok isih koken, nek diceluk bojone jawaben nun. Ngono kudu gak apa-apa. Dimulane Qur'an iku ojo ngasih wong kok ora duwe Qur'an sebab Qur'an niku saka kono. Nggih. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu itu sing jaga iku Gusti Allah. Mula sampean nek kepengin dijaga Gusti Allah melu jaga Qur'an. Syukur sampean grosir
Nek grosir berarti 30 juz digawa kabeh niku grosir. Tapi nek sampean ngecer ya monggo, tokone akeh kok cilik-cilik toko eceran. Nek ngecer Yasin jenenge Yasin. Nah ngecer kulhu jenenge tahlilan. Nek ngecer suwuk loro untu Bismillahirrahmanirrahim. Lan kudu duwe mlono kiai-kiai miris tukang gelut lah kei idza patastum jabarin. Nek sampean stres bojone minggat dicekeli innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nek bojone cerewet cekeli sumum bukmun yum faum la. Ya lho cepet duwe. Aja kasih wong gak duwe Quran. Soale sesuk merono di print out iku kudu ana. Nek gak iso maca sing sregep ngrungokno wong ngaji Quran. Takon ndi Quranmu? Mboten iso maca ya Allah. Neneng di tahu ngrungokno speakermu niku Quran. Itu kupinge. Oh ya kupinge ana Quran. Ya nggih. Lha mulane Quran niku ya. Quran niku isine donya niku wonten kabeh teng mriku. Wong Quran niku downloadan teko kono. Quran niku browsingan di program sing teko kono. Mula di-password. Ono ATM sampean masih isine duit akeh nek password gak kecekel ya gak iso metu duwike. Lah Quran itu ono password, ono codinge. Mulane beberapa ulama dulu belajar coding dari Al-Qur'an. Ngeten ya. Lagi. Lah menungso napa menungso kok iso ndongakno wong nang Mbah Buyut nang napa? Soalnya menungso niku duwe kartu niku wau duwe nyawa sing terhubung karo Lauhil Mahfuz. Mulane sampean para wali-wali niku iso macem-macem. Soalnya paketane gede. Dan paketane gede niku wali, nabi niku paketane gede. Wong download. Carane download qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala takzanu. Mulane Sunan Kalijaga download iku program 3 tahun ngeten ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ning pinggir kali download. Niku Kanjeng Nabi 15 tahun teng Guwa Hira downloadane Al-Qur'an. Sunan Geseng 3 tahun. Purwodadi gudange wong tukang download biyen niku Ki Ageng Sela Bondan Kejawan niku downloadane akeh-akeh. Mulane wali-wali niku paketane gede lah. Sampeyan dijak download golek paketan gak tahu kuat. Lagi download ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Turu listrike mate. Mulane sampeyan iki pakete cilik-cilik ya Allah ya Allah ya Allah. Tapi senengane kirim gambar, kirim Fatihah, kirim donga, kirim macem-macem. Mbah Buyut lha wong paketanmu semono kok kirim data. Ya loading gak tutuk-tutuk, muter ngene. Mulane supaya paketane meskipun gak duwe paketan ning cepet loadinge golek wifi gratis. Wifi-ne sapa? Wifi-ne Nabi karo wifi-ne wali. Carane piye? Nek mau .co.id nek iki ila hadrati ila ruhi. Lah mulane sampean arep kirim donga nang Mbah Buyute loadingmu suwe. Wong arep dijak golek paketane Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah lejeng kringgingan ya Allah ya Allah ya Allah alah suwene. Tapi bendino gawe kegiatan kirim doa istighosah nyadran loadingmu suwe. Mulane akhire kali para kiai diulang ayo golek wifi gratis. San wifi ini sapa? Wifi ini Kanjeng Nabi ila hadratin nabiyil mustofa wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wal ulama'i wa syuhada'i wa shalihin wa ila jami' awliya'illah minal masyariqi ila magharibiha fi barriha wa bakhriha wa nakhusu sultanul awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa nakhusu khususun ila jami'il masyayikh jetis di Nambuan Purwodadi
kulluhum ajmain al-Fatihah. Nek kepengin tambahi khususon ila ruhi Pakde wadul Fatihah. Iku langsung nganggo wifi Nabi langsung bet kebagian kabeh. Ana sing wah apa donga kok Fatihah ditum sak donya. Apa ya tutuk? Ya iki wong iki ra ngerti teknologi wifi ra ngerti. Sampeyan jajal prakteke ning ndi contone ndelok bal-balan niku wong siji tok sing ndelok Piala Dunia ning Qatar. Nyuting ngene kok sampeyan turu ning omah ra perlu rono. Disuting wong siji, diunggahno satelit langsung nganggo wifi nih satelit dibagi sak donya jenenge siaran langsung bagiane padha jame padha sing penting duwe TV. Mulane ana wong ra percaya donga iso dibagi wong iku mesti gak duwe TV iki jenenge teknologi lha iku teknologi kuno. Mula sampeyan aja kaget napa wali-wali kok ngerti atine wong. Ya ngerti wong paketane gede sampean diretas. Mangkel ngono dihack sampean. Mulane sampean macam-macam karo wali dihack langsung gendeng sampean. Langsung blank. Langsung longa kaya kartu kisenan data kegeden. Paketane mek 2 giga diisi 5 giga ya langsung jebol. Longone dipakai sing rada gedhe meneh bet ngono langsung kek ngono santet. Lha iki anak muda kudu paham iki teknologi kuno. Dadi urung ana coding, urung ana download pusat data di langit. Islam wis ngulangi tentang pusat data di atas langit jenenge apa? Lauhil Mahfud. Mulakno iblis nginguk ning kono gak iso wong dipaswet. Masih Quran dibuka karo jin diwolak-walik setan molak-malik kepengin ngerti Quran. Ya ora ngerti wong dhek karo password. Password alif lam mim. Apa? Wong sing menungso wae karo. Akhir kadang nek gak iso ya mau alif lam ra. Akhir iler kahaya asor. Itu orang ngerti persis kok password. Mau berupa lafat, mau berupa kalam, mau berupa isim jamid itu apa karepmu? Persis coding itu. Lha iki mlane Quran lu karena apa? Itu produk langit. Downloadan tadi ya di password. Mlane sampean mlane maca Quran niku coba gak waca password-e. Wah, gak penting ya alif lam mim mau gak ngerti karepe. Oh, condel. Ya. Lah iki donya. Lah mulane menungso-menungso kaya awak dhewe iku sesuk dibalekno rono, digo munggah, ya dipanen. Nek pari mau sing manen menungso sing nandur menungso. Tapi nek menungso dipanen malaikat. Carane mau ya di Sherlock ngono tok. Pluto Sherlock ngono. Min Sherlock konangan kabar melayu nendi wong desamu sing kaya ngene ndelesepe iki ngono tak gawe GPS yo tutuk ning kene kok liya pale ya geser titik-titik saitik ngono iku konangan mangkano saiki zaman iki teknologi masa lalu zamannya perubahannya cepatnya luar biasa. Lah saiki donya iki lagi ngene iki tok. Iki durung apa-apa. Iki lagi donya dengan teknologi pengetahuan di sekitar bumi tok urung rampung. Lan sampeyan aja mbayangno kiamat ngono aja mbayangno. Iki teknologine menungso niki lagi ning bumi urung rampung. Jadi kehidupan dunia iki sik dawane sik ora umum entah berapa ribu tahun lagi. Wong iki urung rampung kok. Ya Allah, sampean lho. Iki lho gunane kembang selain dihias itu apa manfaatnya? Urung sing ngerti. Sing gak di ngerteni paling kunir, maring laos, mencret godhong jambu. Yang masih berserak itu sing sampean gak urung ngeruh, masyaallah akeh gak ora umum. Dadi saiki nek meng teknologi dina iki ngene ae iki sik urung apa-apa sik ecek-ecek.
Padahal koyoke dina iki teknologi sudah begitu maju ya. Padahal 20 tahun ngene tok iki teknologi udah iki gak urung ana apa-apane iki sesuk iki donya iki. Gek ngene tok urung ana apa-apane. Esuk iku sampean iso dikirim karo teknologi. Ngono. Sik mbiyen jenengane apa iki? Teleportasi. Sesuk sampean iso iki dikirim ngono. Saiki kan gek paket tok sing iso dikirim. Sesuk menungso iki teleportasi diclung ngono iso. Lebokno kotak plung ngono iso tekan. Esuk iki tenono lak tekan ngono iki. Biyen sing iso mabur nek ra ndek kanca jin ora iso mabur. Nek gak ndek kanca malaikat gak iso mabur. Saiki tuku tiket pesawat mabur. Lho kula mau awan iki ning Jakarta kok. Kula mambengi ning Jakarta. Iki mau ning Jakarta isian. Yamene tekan kene. 20 tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu Jakarta kene mencret sampean melaku sikil. Saiki celung ngono tok. 20 tahun yang lalu sampean pengen weruh Afrika. Niku nek gak ndelok flora dan fauna gak ro. Ngenteni kucing ndelok ngenteni flora dan fauna. Wis ngono dinteni sedina sing metu Pak Harmoko biyen. Ya saiki angger duwe handphone iki mek ngene tok sakanane sampean delok donyane. Klik ngono tok. Iki metu sampean ngetik apa? Metu. Kucing Afrika, metu. Sampean iseng bokong India, metu. Iki neng kene, ana kabeh sampean golek apa? Biyen wong wedok ngene iki dandan, bingungi. Nek gak ning salon gak iso dandan. Saiki make up artis ning jero kene iki ana. Wis wong Purwodadi biasane masak kodhok. Iku ta suwike. Ngerti-ngerti bojone teko alas nggawa terenggiling. Dek masak terenggiling, ora perlu bingung. Buka iki saiki cara tutorial masak terenggiling metu. Mulane kursusan yo entek saiki. Lho, percepatane donya iki sampeyan aja mbayangno aja longak-longok ae. Donyamu iki bantere ora umum. Nek aja ngono wis kebanteran donyane akhire ben gak melu donyane sing banter, cek gak mumet, mendem akhire ngono ya. Supaya napa? Nek ndelok barang banter cek gae kaget iki wong bento ya ngono. Donyamu cepet saiki. Biyen iki lho sampean sak umur-umur kiai-kiai ning ngarep niki nggih, sak umur niki. Niku nek kangen lak nulis surat ngono, tuku kertas warnane pink, tintanya biru, tulis ngono. Warna kertas apa bau kertasnya iku mambune mawar, ojo ngasih keliru mambu melati, gendruwo. Untukmu kekasihku. Ngono mesti pinter biyen. Di saat malam-malam seperti ini setelah kepergianmu di rantau, entah kenapa kerinduanku seperti membuncah di kepalaku sampai darahku serasa sampai di ubun-ubun. Dan setiap melihat bayang-bayang sesuatu aku seperti melihat bayang-bayangmu. Rindu kekasihku. Perih seperti kata penyair, kau tusuk di sana berdarah di sini. Macam-macam, tapi kerinduan yang menyakitkan ini harus kita lalui demi masa depan kau, aku dan anak-anak kita nanti. Lho iku mesti kabeh tau ngalami sing tuwek-tuwek. Sampeyan takoni. Angin semilir berbisik namamu di telingaku. Dan aku pun tahu kau pun merindukanku malam hari ini. Karena bulan berkata, kau dan aku sedang duduk berdua di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, kutunggu kepulanganmu. Entah sampai kapanpun aku akan merindu. Milir angin diiringi lagu Tommy Cipisa, mengingatkanku padamu di batas kota. Wah, terakhir aku mengini 4 kali 4 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Nanti lebokno amplop gitu, golek prangko didilet templekno. Yo ngene iki saiki gak ono Pak Pos wae ilang. Dadi sampean jangan mbok kira donya iki cepete ora umum. Biyen duwe anak ayu ngono seneng, anggere bocah apel cegat ngarepe lawang, anake sapa kon?
Nyau omahmu ndi, Cung? Gaweanmu apa saiki? Saiki cegat ngarep lawang wis gak kanggo anak video call. Halo sayang. Kangen titik. Ngono ndak. Cepret dikirim tulisannya titik tulisannya gak akeh. Meng mah. Lha nggih. Wis sesuk iki tenono, sesuk sing tuwek-tuwek lak guyu ngono. Sing tuwek-tuwek iki lho sesuk riyaya mbiyen ya Allah sampai ngapalno kita. Sungkem dalem ngaturaken sedaya kelepatan kula. Pinter-pinter dawa iku ngapalno kliru ditapuk. Saiki lho mek kirim WA tok gambar ngene ndak. Selamat hari raya Idul Fitri 00. Enake wong saiki. Iki donya. Suwepete ora apa makano jin ya pensiun, kiai prei. Biyen kiai sing duwe ilmu pelet ngono. Wah santrine akeh njaluk makabah yai nyun pelet. Saiki lagi sunamatika jaran goyang gek poso 3 dina, urung nyantol, kalah dhisik karo sing duwe Avanza. Wis kalah banter. Banser iki mbiyen nek duwe ilmu nempiling wong semaput, gagah nek mlaku ngene. Saiki ilmu tempiling semaput kok duwe kere. Nah nopo nempiling wong iki 20 juta saiki. Mulane sampe nek pengen golek dhuwit karo njaluk tempiling dikono kantor polisi oleh 20 juta. Lho niki donya cepet. Lha nggih ta? Tukang foto saiki ngerti-ngerti gak ono. Soalnya apa kabeh handphone duwe foto. Saiki donya dadi cepet. Taman kira mall-mall iku saiki sik do gak lho. Sik laris. Megap-megap lho mall sing gede-gede diajar karo bisnis online. Lho anakku niku lho, anakku kula nggih. Umur pira iku? 13 tahun niku. Iku nek blonjo ning Kanada. Nggih online sing dituku niku rega 7.000 apa benik ngono tok iya. Apa meneh teko Cina, ya Allah. Kerokan geger ngene iki kukur-kukur geger iku teko Cina kono. Nang pira anake dhuwit kene ngono? 3.500. Lho ya kok ya iku ongkose kirim lho pira? Ngene kelakon donya saiki. Mangkane sampeyan aja gumun, menungsone cepet wingi ana penyakit ya cepet jenenge corona. Saiki apa? Sampeyan karo donya iki cepete raum. Iki durung apa-apa. Wong iki lagi pengetahuan bumi. Lah sesuk iku ditenono. Ana menungso niku sing duwe pengetahuan yang sanggup menembus langit-langit gaenane Gusti Allah. Iku ana tekan sesuk iki saiki wong iki durung sik lagi donya tok. Sapa kuwi jenenge ulul albab inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab. Dadi ana menungso jenenge ulil albab iku. Sesuk iku apa weruh deh. Wong samawat ardi was sama wonten pira-pira langit. Wujude sapa? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Wis ora ana sing sia-sia ya Allah. Kok iso muni ora ana sing sia-sia soalé kabeh sudah diteliti. Lha saiki rung rampung. Cuman kok nek wis rampung diteliti kabeh terus kiamat mulane kiamat iki sik suwe wong urung rampung kok ulul albab rung rampung neliti donya. Karepe Gusti Allah gawe tengu sik rung ero. Karepe Gusti Allah gawe wereng sik durung ero. Urung-urung kabeh arep Gusti Allah gawe pitik ngono wis ero tapi pedhot ero tapi tengu tinggi ngono iki gak ero. Apa sih karepe Gusti Allah gawe laron? Ngono iki urung-urung laron itu kandungannya apa kayak durung ero. Lah iku sesuk iku buka kabeh jenengane ulul albab. Dadi sampeyan ono kiamat sik suwe. Wong donya sik urung kebuka kabeh kok. Lah kiamate tergantung Indonesia. Soalnya Indonesia niki aneka ragam nabati dan hayati seluruh dunia paling akeh Indonesia mulano. Wong Arab ngono ora pate akeh, bakas kewan paling wedhus. Paling unta ning kene tekan garangan, tekan luwak, tekan terenggiling, kucing, bekicot.
Lembaga demit ning Arab ngono ya paling jin setan ning kene. Kolor ijo. Suster ngesot. Kampung penari, gendruwo lah macam-macam. Ya, iku sesuk tekan dadi hari ini iki teknologi Al-Qur'an ning donya iki sik aja kurang apa-apa. Tapi sesuk iku tekan. Biyen sampean ra mbayangno to antri ning wartel. Ngerti-ngerti saiki ning jero kamar iso telepon. Biyen nek gae nang mading maca koran ora iso tuku koran. Saiki internet bebas merdeka. Sing penting duwe paketan. Iki donya iki cepete mboten umum. Biyen nek tandur nek ra golek tangga ora dadi. Saiki nganggo kombi ngono rampung. Panen rampung, traktor rampung. Sesuk iku mupuk pari nganggo drone ditenono. Tekan iku delok neh mupuk pari nganggo drone iki delok neh mengene kok pinggir ngene. Wah, wush ngono. Ngarit sesuk nganggo drone niku iso di remote ngene. Lak kene isih manual ning Jepang wis nganggo remote ngarit iku. Lah ning kene gelut iki isih nganggo kepruk-keprukan. Ukraina wis nganggo remote ngene tok. Paling saiki sing urung nganggo remote mung garek mercon ngono dor ngono tok. Wis sesuk. Saiki mic iki wis ora nganggo kabel wis di bluetooth. Sing biyen niku donga suwuk iku kan bluetooth iku. Saiki ngene saiki kabel ngene iki. Wis sesuk son wis ngene. Lha mulane sampeyan hati-hati donya iki percepatane Al-Qur'an wis ngendikake. Dan semua ada di situ, meng sampean kadang gak ngerti password iki karo. Lho iki lho. Jadi mulane menungso niku berhubungan dengan Mbah Buyut gampang wong iku onlinean wifi nopo? Wifi tawasul. Kartu iku walaupun wis mati isih iso dikirimi pulsa. Mulane masih wong mati iso dikirimi donga. Aja dikira handphone sing urip tok sing iso dikirimi pulsa. Handphone mati kirimi pulsa. Urip mek kartu tok nipli nek kirimi pulsa, kirimi paketan ditampa. Engko urip maneh nek dikeki handphone. Sampeyan sesuk ya urip meneh nek dikeki raga. Lah ragane nendi? Ya tukul meneh saka nyawa. Sampeyan goleki wit salak ning biji salak ya mek kiamat ya ora ketemu coba uncalno ning sawang ora tukul wit salak. Sampeyan goleki wit pari ning jero gabah ora bakal ketemu tapi uncalno ning sawang tukul pari. Ayo sampeyan golek wit klopo ning jero degan ning jero klopo ora bakal ketemu ana glugune. Uncalno ngisor wit ngisor lemah ngono. Engko lak tukul klopo. Dadi sampeyan aja gumun nyawamu saiki sesuk mati diobong. Ora penting. Sesuk nyawane diuncalno karo Gusti Allah ngene tukul raga. Sampeyan mangan salak kletak-kletak kentose iki ndi wite ngono ora metu. Uncalno lak tukul cit ngene tukul. Dadi sampean saiki misale kok nyawane wis dipisah karo raga, diobong sing mati kobong mati ora penting raga lho. Sesuk lek Gusti Allah pengen nukul meneh, tukulno meneh. Diudani sperma 40 dina tukul, petungul ngene lho metu meneh. Ada mate wa tasyadu arjuluhum sikil dadi saksi, tangan dadi saksi. Print ote metu, nek print ote apik tampa nganggo tangan tengen, nek print ote abang kabeh tinggal nganggo tangan kiwa. Ayo no print ote apik lebokno swarga, print otmu elek lebokne neraka. Mulane sing sregep nglakoni apik supaya sing elek dibusek karo apik. Wa bi sayyi'atal hasanata tamhuha. Mula fa'at bi sayyi'atal hasanata tututono elek nganggo sing apik supaya dibusek. Ngene iki mulane sing mbau welul-welul ya ora apa-apa wae selawatan teko. Wene ngono. Wae poso engko bar poso mbeling maneh. Pae poso maneh. Ora kuat poso melu buka. Mulane kadang gak melu poso melu riya. Gak melu poso, melu riyo, melu ngecat omah. Lho ngono.
Lho ya apa poso, sing penting meniki poso. Sing penting poso niku gak mangan, gak ngombe, gak dolanan bojo sing ngono tok. Oleh mangan sampean. Tapi nek kowe pengen es degan tuku wae. Batal posone ya ora wong tuku es degan tok kok batal. Apa tuku es degan iki batalno? Ya gak dadak ra kuat ngempet. Pengen ngombe. Aja mbok ombe, dike kemu tok. Es degan kemu, ora apa-apa. Sing penting ora bablas sak mburune kindil-kindil niku. Yo, batese lambe niku gorokan niku lak kindil-kindil sampean mangapol ana kindil-kindil niku. Niku nek sak ngarepe gak apa-apa, sing batal niku sak mburi. Mburine mula poso niku sikatan oleh ngicipi panganan oleh sing gak oleh iku mlebu sak mburine kindil-kindil. Kindil niku ora oleh. Ngrokok oleh ning aja mlebu sak mburine kindil-kindil. Ngono tok mulane poso niku ngemut permen lollipop oleh. Sing ora oleh niku mlebu sak mburine kindil-kindil. Enak. Kewayangan gawa es teh ngene metu-metu. Poso. Lah kowe ngopo ngombe ora kok mek kemu tok. Lha nggih poso niku batese niku sing ora oleh niku malah ngentut ning banyu soalnya begitu ngentut silite buka put banyune mlebu lha iku malah batal posone. Yo ngono lho Kang. Lalu tak kandhani, wae poso-poso, wae sembayang-sembayang, wae ndablek-ndablek. Wong jenenge menungso. Apik terus yo gak iso, elek terus yo gak iso. Lho ngene wae selawatan. Saking senenge joget to. Nggih. Jadi menungso niku sesuk mulih rono. Mbah-mbahe panjenengan sing didongakno mau iku, ya padha wis ning kono. Budal menuju langit mulane wong mati iki panganane ya donga wacan Quran, lamun dikirimi sego panganan dhewe supaya dadi sedekah. Oh. Ngene dadi mulane engko nyawane menungso kaya wedhus ngono gak apa-apa sing kene entek ngene gak mulih maneh balik nang langit. Ora langit niki antara langit nang ngisore arase Gusti Allah mriku. Adoh mulane sampean jo kaget demit barang ngono kampunge mengkene tok. Wae niku lho mulane. Jadi sampean nek pengen sinau Al-Qur'an, sampean mesti ngerti rahasiane donya. Wong Qur'an niku pancen programe donya. Mung cuman sampean ora ngerti password-e kadang. Karo password-e dadine ya ruwe ya. Foto iki diwaca megelno ae. Ngono tapi sampeyan ro password-e. Nek kecekel password-e wong wedok ayu kaya apa wacana innahu min Sulaimana I love you. Watu sak pira atose nek sampeyan ngerti password-e wacana idza batastum jebarin tetep jebol. Irik sak pira kuwate jegok nek sampeyan ngerti password-e wacana sumum bukmun mesti mingkem. Gunung arep mbledes lho diwacakno lo angzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah mampet. Ngono mlakno wong biyen iki donya ini diwacakno Quran beres. Wong uteke mengsle, urate melengse, sampe nek ngerti password-e wacakno awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala ma yuhyi idza wa yarmim qul yuhyi alladhi anshaha awwala marrah wa bi kulli khalqin alim. Nek ngerti password-e urat kecepit masih meluntir sampe nurut ngene lurus maneh. Dengar ini nek ero password tapi kadang kan mek ero wacanan gak ero password gawa ATM gak ngerti password dilepokno ATM ora ono metu duke malah dibadhok karo ATM mlane terus gendeng kadang longok apa iku kakean wiridan lah iya gawa ATM gak ngerti password metu duke apa maneh ya dibadhok karo ATM iku mulane kadang mbah-mbah dhewe meng semelah rok maneh rok alhamdulillah ngono. Mulane kadang gak patek fasih tapi mandi. Mandi iku karo password nek fasih iku urung mesti karo password.
Paswete mlane beda antara fase karo mandi. Ya hayu ya qayyum kliru ya kayuku ya kayumu tapi iso mlaku dhuwur banyu soalnya ketemu password codingnya ketemu. Sampeyan gak ngerti codingnya ya ora ketemu. Lha mlane cerita-cerita mbiyen Quran diwaca. Wa ma romaita id romaita walakin Allah haroma. Nggo panah ngono. Binatang buruane ning kono, panahe madhep rono. Tapi pas wete wa ma romaita kecekel, mengkok pelurune. Wih, goleki clup ngono. Nggih mulane sampeyan ngerti pas wete, sampeyan kok wis ngerti wis elek. Wis ngono, mau oleh bojo elek meneh, anake metu elek meneh. Mulane sampeyan kira-kira elek ngono selirak-lirik golek sing paling ayu. Ben apa perbaikan keturu ditolak kondo kula tak kei password. Mesti diuber sampean. Ngono maksudnya diuber sampean dituthuk. Lah ngene ngene. Lah ana sing bangsa ireng-ireng blenger-blenger kene golek sing ayu. Sing wedok ya ngono sampean wis kira-kira elek ngono blenek ngono ya golek sing ganteng. Carane piye? Dongane. Masa ana sing ganteng ning kene dongane. Karo kiai ini gandrung nabi kok sampean kepengin I love you iki. Pasane 41 dina kene gak molet. Ngono kene gak ngono pane. Ngono. Sak model ngene ya, sampean pengen I love you iki tak kei password-e. Nanggonku dongane enteng lak semrintil. Padahal apa urung ditungane wis nggo berdhisik. Oke, lho. Jadi ini sampean wong enom pasti ngerti. Udah dijelaskan. Bal huwa Qur'anum Majidum fi lauhim. Kok hardis niku Gusti Allahne kono. Dadi ojo macem-macem karo Al-Qur'an. Makane sampean wacan Qur'an. Lha iku sesuk dadi sangune rono. Niku lho kabeh niku mbiyen sing diweruhi niku ning dituturna mriku Kanjeng Nabi. Mula sampean ojo pisan-pisan adoh karo Kanjeng Nabi. Ya wis, carane ben gak adoh karo Kanjeng Nabi maca selawat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Wis pokoke maca selawat. Sak senenge sampean arep selawatan hebak ya monggo, Simtu Duror monggo, lagu Timur Tengah ya monggo, lagu Jawa ya monggo. Seneng dangdut ya dangdutan. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'ah adfataya jiratan ya wailal jud ya wailal jud ya wailal jud wal karami duhai senangnya ada neng lho monggo lho enak monggo seneng Indianan ya. Ya Rasulullah salamun alaik diwantaraji tumhi homat aduh tumhi itu India lah bawanan monggo ya Nabi salam alaika ya Rasul salam anglia numpak ngono sampean kek ono ku nyanyi lagune Arab kabeh wong Jawa senengan ono dangdutine seneng ya lho kei ket biyen cokot boyo ae kok tambah-tambah gak produktif blas Gandrung Nabi wis wayahe ngarang lagu dhewe kok nggih ta ojo kok lagune cokot boyo ket biyen sing keri cokot boyo anglea plea banyune
Ngarang lagu apa ngono? Lho gitu. Lah biyen kan wong kan gawe lagu sing cocok, sing lagi loro ati ngono. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Alaika ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Kayak ngono. Wong Banjarmasin niku. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraj fatayaje rotal alame ya uhailal jo ya uhailal jo diwal karomi Sunan Ampel Maulana. Ini lagu Kota Baru gunungnya Bameka Raden Kosim Sunan Derajat ngono lah ngerti aku lagu nih anakku biasanya sing nyanyi gini iki Raden Rahmat Maula apa ya bareng-bareng ya Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Raden Rahmat Sunan Giri Maulana Ainul Yakin Gandrung Nabi wis terkenal kok. Isih nganggo lagune wong ae. Kowe dhewe, yen kita ben Purwodadi iki terkenal Gandrung Nabi, enggak dhewe lagu apa sing enak. Malaysia apa lagu apa terus. Apa kae? Kuwi jadi permadani apa ngono. Lah iya kan nembe dina enggak enek lagune wong, iki lagu dhewe selawatan. Wong Sunda iso gawe lagu Ya Rasulullah salam salamun alaik Ya Rafi'a syani wa daraji adfadaya jiratal ratal alami ya uhailal judi wal karami eslilin matete kalapa muda lu kan ngono iso apa gak lagu Banyulangit apa ngono sing kira selawatan sing dilakoni Banyulangit sing pas iku opo lu kan nonton ngono lagu pokoke ana pancen selawatan iki tapi kan yang sing lain kan iso ngono tapi Gandrung Nabi mau gak wani ngangkat ono lagu sing kurang munggah sithik ilang begitu munggah ono selawatan ini ono, lagu sing paling puncak iku ono. Aja dilangi. Wassalamun mustamirun. Ngono iku ilang iku. Sing tak goleki selawatan. Lho iki wis ngangkat medun maneh. Rumangsamu ta selawatan iku gak ngangkat. Enake diangkat terus wis munggah ngene. Aja kok terus bare ya Rabbi salli ala dadi Gus unggahno kae laku munggah terus dadi dauke kecekel kok wis gerok medun maneh ngono suarane elek rasa selawatan lungge lah nek kaya kula wong ngaji masih serak-serak ya sak muni-munine apik wong selawatan suarane ku apik bebidin ngono apik suarane kadang anggur wah opo iki sing kaya ban bledho apa kaya knalpot bejat ngono yo enek sing apik on bebidin apik bebse ngono tapi aku ora iso ndirokno bebse paling angel ndirokno apik bebse ya nana ya nana ya nana ya nana ya nana Nabi Muhammad
Dalikal fadlu minallah angel gok ora iso. Lu gawe dhewe lagu apa sing enak ngono. Iku ngerti-ngerti ana Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel sik gawe dhewe lagu sing enak karang dhewe kaya gak tanggapan ngono ngarang lagu sing enak. Bila perlu nyeluk musisi perguruan tinggi seni ngono iki genane lagu sing apik. Ngono ora top ngono. Sing keri cokot boyo angleyam ya banyune segara. Lah nggih dadi kula niku selawatan ning ngendi gak ono sing gawe lagu anyar kabeh nglagokno iku. Nggih ta? Soleh iki alamate anak soleh iku 7. Iki cek akeh kok kurang ya 4 iku ngarang ora ono dalile kok 4. 7 kok kurang meneh 12 tambahi gak tau anan karo pacare alawate anak soleh iku 16 apa ngono kaping 16 yen dikongkon budal sak senenge alamate anak soleh iku 100 sampean selawatan sewengi ping 100 wis lagu liyane wis ilang kabeh kuwi ta 1 2 3 ping 100 wis 2 jam gak kira entek lho nggih tambahi sak senenge kaping 100 budal nang solawatan tau ambahi sak senenge ngono ae gak tau lirak-lirik marang wadon liya sing wedok yo gak tau ngrebut pacare kanca ngono lho ngono tambahi dhewe ora kok padha-padha ngarang ae kok ngono lho dadi pomene sampean pengin dawa meneh alamate anak soleh iku 1000 iku tekan subuh niku lho durung rampung. Nek wong tuane dahar cukuke lawuh yen gak duwe lawuh padha budal mancing neng tengah dalan nabrak kucing ngono gawe ngono sak senenge ngono sik suwe lha nek papat ya diluthuk wis entek iku ngene alamate anak soleh iku gak ono hitungane. Iku nyenengno gawe ngono. Ono lagu ngene kok wae terkenal. Joko Tingkir ngombe ono ngono iku terkenal. Tak resone masa Joko Tingkir ngombe dawet ngawur ae. Dadi ono lagu. Dadi sampeyan gak nyontok lagune wong wis terkenal kelasé gandrung nabi kok. Lagu gak gawe dhewe ngarang dhewe lagune apa kula mbiyen gawe lagu dibalang karo yai kula gara-gara selawatan lagu apa iku ya badrotim ya badrotim tim min khazakul kamali madza yu'ab biruan ula kama qoli lagu apa iku lagu macet lagi gara-gara si Komo lewat. Loh, ngono gitu sore iku lagu apa jare? Si Komo ya wis gak enak jare ngono. Ono lagu iki ya pancen biyen iki wong gawe lagu iki apik-apik iki. Kaya astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khataya. Iku lagune Dalai Lama iki. Tuhan pengasih lagi penyayang tak pilih kasih tak pandang sayang kan ngoten niku. Tapi saiki lagu niku pancen nek selawatan ya rada bingung no. Ono lagu iki tuwa kok ono dilagokno ya piye lagu iki. Di mana ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ngono ya
Yo angel kalau lagu saiki lagu apa saiki coba. Sing kira-kira cocok karo lagu selawatan ngono. Apa? Deng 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 deng. Terus munine piye niku, Gus? Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Ya ora patek cocok. Apa sing cocok kira-kira? Lho ngono gawe sesuk. Aku sesuk nek kepethuk. Soale wingi ana iku beberapa wong nanggonku iki takok grup selawat iku ning ndi. Golek ana jenenge Gandrung Nabi aku nang Purwodadi. Wong rambutnya abang. Ono pokoke nek kok pethuk nek urung rambutnya abang iku urung Gandrung Nabi iku. Isik kangen ngono tok nek gandrung rambutnya abang sampai kobong rambut isik. Kangen. Wong elek aku ngono to pokoke. Soale ora Habib aku ngono to. Nek sing liyane kan mesti ganteng-ganteng wong gone Habib lah. Gandrung Nabi niku elek ngono pesek wonge. Keuru ngono ki pokoke. Ngono itu kandhane ngono urung pethuk sing iku. Padahal durung pethuk Gandrung Nabi. Iku paling gek pethuk Az-Zahir ya. Pethuk apa ngene Habib Sapi'i bareng niku. Ini gede aku seneng ya. Bocah-bocah jak selawatan ini nyeneng no. No ini. Kalau lagu slang barang ngono tuh. Gitu. Aku gak mau menjadi ya Nabi, Nabi salam. Yo apa jenenge ora dikarang nek ora ahli ne yo ora iso kula. Ya lah yo wis karepmu. Aku seneng lho Gandrung Nabi nek guru ngene iki yo kula sing kulo Gusti Allah ile ngedem. Ngene iki yo penggemare ono iki lho yo. Ya Allah, lho didelok apane. Lho Gusti Allah le ngedem iku mlakno kadang ya gak mesti Habib pun ganteng-ganteng ngono iku ya rada pantes ngene. Ngono kuwi. Ngono kuwi yo aku. Mari kita naikkan tangan. Iya. Ya Allah karim. Iwak peyek. Muhammadun Syafi'un. Lah ngarang ngono karo gawe. Oh karangane dhewe. Ayo jajal tak krungu ayo. Ayo. Sapa ngerti aku iso niru. Kon aku iso niru tak gawe dhewe aku. Tak gawe grup dhewe cek gak payu. Muhammadun nabiyuna Muhammadun syafi'una Ayo angkat tangan semua.
sampai tuwek gak tahu ngitung. Lho ngono gawe bae meneh, aja siji tok ngono. Kathah gawe dhewe. Sing kira-kira tapi tutukane sing kurang anu lho. Tuk-tuke kok jam siji tok, papat. Lah mek siji tok. Tuk-tuk ngono. Ah kok kurang seru. Wis nganggo alat musik ku sing tenan komplit. Aja mek piro, mek 12 kurang akeh. 100 kok piro. Lah wis kadung kok drame aja siji. Ku kendak sing apa jenenge drama apa kuwi jenenge? Bahasa aja siji. Pas iku senare papat. Ya papat minimal engko disinkronke. Nek gak dhuwit gampang ngono kok tuku. Lha nggih. Dadi bahasa iki papat. Ngono. Dadi tung wah nyenengno Roma Irama wae payu apa meneh Gandrung Nabi lek. Lha bila ngono jemek siji tok ngono. Nah aku seneng Hongkong itu terus mulai basi dadi papat. Lebih saroe kan cukup. Piro sih basi siji kene? Basi siji 3 juta. Lho aku nukokno ya iso ngono. Ngono. Gampang namanya. Basi siji 3 juta. Gampang nek telu tak pikir to larang. Alah. Enteng dodol wedhus papat cukup. Dosku loro tak dol cukup. Ya iya ngono to, tapi wong gak ono sing nang Jogja ya kata kei. Ono sing rono aku njaluk bas siji tak kei yakin mbak aku. Nek gak njaluk rono ping 3 gak njaluk rono kondo kula pengin bas malih. Tak tukokno. Tukak sampean seneng sing musike akeh to? Gus andane kok. Ya ngono, tukokno ngono ta. Tuk sisan kadung alat musik selawan sing akeh, sing gak ngolehi ya sapa. Wis dikritik wis menengo ngono ae, angger pokoke angger sing ning ngarepe seneng lah wis. Kritik kok dirungokno. Gara-gara kalah tanggapan ngritik biasa. Wis dah ngono kok dikritik, aku dikritik ya wis meneng ngono ya. Jemene sampean aku wae dikritik wong gak nganggo musik wae dikritik. Gak nganggo musik ya dikritik, nganggo musik ya dikritik, sampean ngising kesuwen ya dikritik. Wong pokoke wong gak ono wong bener e wong. Jajalan kok cinggotmu loro ya dikritik, wis dawa akeh ya dikritik. Cingkrang ya dikritik, ora cingkrang ya dikritik. Son wis apik kaya ngene ya dikritik, sing ngeng sing apa gak nonteke. Wong pance lambene menungso. Aloke napa? Cek apa wong jam 1 mawon sampean pengen medhun ta? Boten wong sahur mawon lho gampang. Caca iki wis biasa. Tenang ae jam sahur iku jam 4. Akhirkanlah sahur. Tenang itu. Aku lho kok Jakarta rene. Wong Purwodadi iki lho kadang gak tak parani iki kalau tak parani. Aku sampai sepatunan gara-gara kok Jakarta ini. Minta lu ngono dadi sing wae alat musik iki. Seneng aku nek tung. Nek bab dikritik nah wong kaya joget ya dikritik, gak joget ya dikritik, nggo gendera dikritik, gak nggo gendera dikritik. Sing penting gagang pancinge payu lah wis. Nggih mboten? Lho ngono sampean dandan alis keciliken ya dikritik, kekandelan ya dikritik, nggo wedak ya dikritik, gak wedakan ya dikritik. Wong menungso niku lupute nyacat. Iku terusane sing gaen. Ya lupute nyacat ya nyocot. Kok menungso kok. Dadi nek dikritik wong Qur'an lho dikritik. Kanjeng Nabi lho dikritik. Duh, itu kehidupan. Jadi wis ojo kaget. Ngono kurang asin ya dikritik, kasinan ya dikritik. Banser ngadeg sak mono suwene iku lho dikritik sing nasi bungkus sing apa. Dadi mlane anggere wong kritik saduk lambene wis.
Angger gak dicekel polisi ngono. Ngono lambe gak ono enteke. Sampeyan ngurusi lambene wong. Wong nek wis gak ono sing kritik berarti wong gagal. Sampeyan wis kuru elek dikritik lagi tambah alhamdulillah. Jam 1 tenan ta iki? Mosok. Jame polisi ta? Mati kok. Lha iki jamku malah gak ono. Wis ta. Kaji, tak sering. Oh, sahur mangane kok dipikir. Aku wis digawani kok. Iwak peyek sego jagung. Sampai tuwek. Nah, sembuh karo aku lagu-lagu ngono sekarang. Ngertiku di batas kota ini. Guys, tak dongakno sedaya barokah, sedaya manfaat. Simba-simba sing sampun ngrumini kita panjenengan sedaya ditampi kalian Allah. Sesuk sampean kabeh awak dhewe nyusul kanthi husnul khotimah, syafaati karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alaihim waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah alaina futuhal arifin bi hikmatika wa ansurna rahmatak wa dzakirna wa nasinatul kubutaka ya Allah. Ij'al lana dzurriyyatina talamidana al-maril khair wal ibadah muslimin qiyamah. Wa'asul maqasidana maqasidana al-akhir wa rizqul halal bayan wa asana li abaina ummatina masyayikhina ujil masyayikh jatis amin lambuan Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihim Allahumma takhrimna ajrahum wa la taftina ba'dhum maghfir lahum Allahumma ij'al qabr mutamiratil jinan Allahumma ij'al mutamir jami'al qubur min la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa yaqul man narji ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadil jannati rabbana atina min ladunka rahmah wa ajilna min amrina rasyada wa ajilna min amrina rasyada wa min rasyada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi